Aku lagi neng Pantai Baron Bolo. Lagi suasana Pantai Baron setelah ono gelombang tinggi wingi banyu gede wingi kan lho Bolo. Sing maune kene iki kebek banyu Bolo iki dadi nggon prau-prau kae. Lah pas barono gelombang tinggi wingi kene iki berubah sing maune banyu kali liwate ngisor iki mengetan rono kae Bolo gek ngidul saiki iki malih kaya jaman besen. Nah saiki kene iki ana pasire meneh kaya jaman biyen lho Bolo. Gek banyune kali sing kulon kono kae iki ngalire ya lurus ngidul. Dadi sekolor bablas ngidul. Nek wingi kan menggok ndene iki. Ayo mudhun melu aku ning nggon pasiran karo ndelok banyu kali sing ning kulon kae. Nah, saiki iso digawe jeguran kaya mbiyen Bolo. Dadi kaya jaman biyen kae iso jeguran neng pasiran Pantai Baron. Nah, ikilah suasana baru Pantai Baron. Nek jaman cilikanku mbiyen ya ngene iki Bolo, dadi iso jeguran ning Pantai Baron ana peweden ngene iki. Tapi sedurunge ana gelombang tinggi wingi kene iki akeh banyune, iki banyu kali liwat kene. Nah, iki balik kaya jaman biyen. Iso dolanan ning nggon pasiran. Kae ya sono sing jeguran ning kono kae. Nah, iki aku ndelok kali sing sisih kulon. Nek biyen banyune kali iki lewat kene iki, kayak setelah ana gelombang tinggi wingi, iki malah berubah banyune kali ke apa miline lurus ngidul. Wah, anginnya banter bola. Nah, wingi iki gelombang tinggi banyune ngasih tekan kono kae bola. Nggon warung-warung, nggon prau-prau kae. Ombake iki dadine tekan kono. Lah biyen ki praune le do bersandar nek kono kae bola. Nek saiki gandeng kono ki ra nek banyune, saiki pindah ning sisih kulon kene iki. Dadi kulon kene iki ki ana banyu kali. Banyu kali sing mili saka gunung. Dadi banyu tawar, bola. Nah, iki banyu kali iki. Nah, iki oke wong do jeguran ta bola. Nek biyen ki sedurunge ana ombak gede malah kene iki ra iso dienggo jeguran bola, soalnya banyune iki tekan pinggir. Nah, nek saiki wis bebas jeguran ning Pantai Baron. Lah iki pasirane iki dadi jembar banget bola. Jan leluasa iki nek sing arek dolanan ning Pantai Baron iki. Dadi jembar ngene iki bola. Iki saka ujung wetan mau tekan ujung kulon kene iki jan nganti tekan pinggir kono kae bola. Isih adoh kono kae pinggirane.
Nah, nek ombake iki ora tekan kene iki saiki bolo. Tapi nek gelombang tinggi pas air pasang ngono kae ya iso tekan pinggir kono mau. Nah, iki sehat doh iki ombake.